Wis aja selingak-selingok nglateni wong dikane kemaning. Sing tekan dakaken ketu merengket dikane nglateni. Masa ketemu nusuk wonge kok. Lah ya iya karena nih wong zaman sekian hancur lebur wah. Sing cilike dihajar karo game online, sing enome karo judi online, sing tuane dihajar karo pinjaman. Ya kongkon beli remek jagat. Ngakane bersyukur masih Anda Darussalam sing nguruki anak putu kula lan panjenengan sami. Alhamdulillah. Sing enom ya wis priwen sih. Katone mah kaya wong wiridan kopeki HP. Subhanallah. Subhanallah. Allahu Akbar bokat kita majadab. 500 metula asing pecah coba bayar. Golongan penyembah dewa Zeus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara, kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara ngeling-ngeling tahun Hijriyah. Kang alhamdulillah saniki sudah masuk ke angka 1446. Jadi wisewu 446 kuwen tahun Hijriyah. Baka tahun Masehine wis manjing tahun 2024. Kuwenku 2024 ku ngitunge sing endi sing sijine. Ya. Termasuk 1446 sekian, ya kan? Nah, tahun kesijine ku kapan? Ya. Jadi bakat tahun Hijriyah, tahun Masehi. Kenapa diarani tahun Masehi? Karena ngitung angka siji tahun kiyen iku dimulai saking kelahirane Nabiullah Isa alaihi salam. Kang lazim disebut dengan Isa al-Masih. Makane tahune diarani tahun Masehi. Nah, baka 1446 sejak kang ngitunge sing endi iku tahun diarani Hijriyah. Kenapa? Karena dihitung tahun sijine mulai hijrah Kanjeng Nabi sing Mekah Madinah. Makane tahunnya diarani tahun Hijriyah. Nah, terus ya Kang tahun Hijriyah ku tahunnya wong Islam dudu. Dudu ya Kang. Iya, ya kenapa? Karena sing duwe dudu wong Islam wae, wong Jawane juga duwe. Karena apa? Karena sing arane tahun iku ning kene sing akeh ning alam dunya kinki ngitunge rong macem. Siji anak sing diitung saking puterane srengenge. Loro anak sing ngitung tahun iku saking putrane wulan. Jadi wulan muter dongol sing awit katon celeret kun tanggal siji. Kok rada gede kok lengkap bunder tanggal 14. Nah, wulan sing diitung karo perputaran wulan kang bengi kang ya iku diarani tahun Komariah. Nah, baka wulan sing diitung saking putrane srengenge kang dongole sing wetan terus surup mengulon kuwen diarani kelawan tahun Syamsiah. Jadi secara keilmuan ya laka tahun kafir laka tahun Islam. Anane tahun kan dihitung saking putarane srengenge karo tahun sing dihitung saking putrane wulan. Nah, makanya putrane srengenge hitungane wis tekang 2024. Nah, sing putarane wulan ya Kang, sing putarane wulan baka Hijriyah iku hitungane 1446. Tapi baka hitungan kula lan panjenengan sami ternyata
kalendere wong Jawa, penanggalane wong Jawa itu jauh sebelum ada tahun Masehi. Jawa wis pira Jaang? Bakal dihitung sing awit awal Jawa iku sekian wis menginjak tahun 2976. Kenapa? Karena wong Jawa wis duwe tahun 900 tahun sedurunge ana tahun Masehi iki wong Jawa wis duwe hitungan. Sapa kang hitung pertama kali hitungan wong Jawa iku digawe ning salah seorang resi kang kagelar arane Resi Hubayun. Tahun pira Jaang? 900 tahun sedurunge Nabi Isa lahir. Nah, terus zaman raja besar ning tanah Jawa kang arane Sri Mahapunggung 50 tahun sebelum Masehi ki hitungan kalender ki diberesi maning. Ya kenapa? Karena dalam kehidupan nggak ada yang sempurna. Ya didangdani maning putarane makenen hitungane makenen sampai tekang raja Kediri kang terkenal kang arane Aji Saka. Nah, diberesi maning tahunnya, makanya tahun Jawa dikenal dengan tahun Saka. Tapi kenapa jekang tahun Saka sekian ki ora ado karo tahun Hijriyah? Tahun Hijriyah 1400 sekian, tahun Sakane 1000 sekian, karena pada waktu zaman pemerintahan Mataram yang dipimpin oleh Sultan Agung Hanyokro Kusumo iki hitungan Jawa karo hitungan Hijriyah karo hitungan Arab didadekaken siji. Ya, jadi kapan hitungan Hijriyah karo hitungan Jawa iku didadekaken siji? Inggih punika pada waktu zamane Sultan Agung Hanyokro Kusumo. Jawa dihitung kelawan hitungan Jawane Hijriyah karo Hijriyah ya, tapi tahunnya dimulai didadekaken siji. Makane ana perbedaan anak baka hitungan Hijriyah sing asale sing Arab iku ngitunge sing dina Selasa. Baka kita wong Jawa Cirebon Indramayu dan sekitarnya iku mulai ngitung tanggal iku sing dina Rebo. Makane wong Jawa duwe hitungan arane aboge, tahun alif nanggalakene sing Rebo wage. Nah, baka wong Arab hitungane arane asapon karena tahun alife nanggalakene sing Selasapon. Oh, kenapa Jekang mekonan? Ya karena kenapa Arab luwi ulu? Karena memang wulan ulu katon ning tanah Arab ketimbang ning Indonesia. Loh, waktu kan uluan Indonesia aja kan karo Arab ki beda 4 jam. Kita lebih dulu. Baka waktu sing dihitung srengenge. Kita luwi ulu, jelas. Kenapa? Karena srengenge metune singetan. Baka wulan dong oleh sing kulon. Kulone kita Arab, makane Arab ndeleng wulan wis katon tanggal siji, kita ning kene ngeker durung katon. Makanya Arab rayane luwi ulu ketimbang Indonesia. Karena apa? Karena wulane ulu katon ning tanah Arab, karena Arabe sekulone kita. Tapi bakas rengenge kita sing ulu. Nikin kita jam 10 ning Arabe durung sembayang isa-isacan ning kana. Ning kene wis jam 10. Oh berarti baka Arab lebih dulu. Kenapa? Karena wulan ngitunge ndongole sing kulon. Makanya wong Arab duwe hitungan ya dimulai dina Selasa. Makanya tanggal siji wulan Sura tahun kian karo tanggal siji Muharram beda ya beda. Baka 1 Muharram jatuh pada hari Senin, baka tanggal siji Sura iku anan ning dina Selasa. Makanya seringkali perbedaan itu muncul. Puasa bae ana sing Senin, ana sing Selasa. Ini bagaimana? Wis ajak Anda bagaimana? Sampeyan ngandele mendi? Ngandel ming dina Senin mangga. Melu jakang ning dina Selasa, hayu.
Ya kenapa? Karena kan sing puasa mulai dina Selasa ya puasa sebulan, sing mulai dina Senin puasa sebulan. Sing kudu dipikirakan ki sing Senin beli Selasa beli. Iya kan? Kadang-kadang kita gegeran urusan sing dina Senin karo dina Selasa. Sing Senin beli Selasa beli lah kasih ngurusi. Nggih mboten. Nah makane sanalikane kula lan panjenengan sami wis ngerjakaken wis meneng ajakaken rewel harap ngulu harapan kari sing penting puasane lah konene diterima ta beli urusan diterima ta beli ana malaikate dewek sing nyatet aja melu nyatet ki jagat dadi nerwit dikane melu nyateti ora sah sirama kuno ora diterima kaya bapak tuane dewek kasih ngarep nerima ya, ini dalam kehidupan kula lan panjenengan sami makane tahun itu beda rumuse mah pada sing ngitung Selasa rumuse mekonon sing ngitung Rebo rumuse mekonon rumuse apa bahkan ning hitungan Jawa ngitung tahunku dalam satu masa itu ada 8 tahun bahkan ning Jawa ngitunge 8 tahunku karo rumus jima lu tu 4 ro 6 lu siji 5 telu pitu 4 loro 6 telu rumus awal iya maka siji kun arane tahun alif iya kan tahun keloro arane tahun he tahun ketelemune arane tahun jim tahun kepapate arane tahun z lah kenapa aja Kang alif siji jim telu bukankah jim iku 5 alif ba ta sa jim 5 dudu kuwen mah ngajine bocah TK iya bakar rumus kian rumuse dudu sing abatasa tapi ngemete sing abajadun alif siji ba loro jim telu dal papat he 5 wawo 6 z pitu. Oh, kian tahun apa? Tahun Z berarti pira? Pitu. Ulane konene ditung rumuse turo luma 6 jiro 4 matu jilo pitu loro 665 kan konon ora. Jadi bakal bulan sura itu nilai heki. Kini tahunnya pira? Tahun pitu berarti konene pitu ditambah pitu pira 14. Hitungan sing dina Selasa jumlah 14. Mengtoke mengdina apa? Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin berarti tanggal siji bulan Muharram dina Senin. Hukum no Kang iya. Berarti bulan ngarep bulan bala. Tanggal siji bulan bala dina apa? Tu ro berarti bala kuloro. Loro ditambah pitu sanga. Ya. Hitungan sing Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rebo berarti bulan bala tanggal siji dina Rebo. Beli ngandel delangan serok tanggalan. Iya. Nah, hari bulan mulut ya Kang tanggal siji ini dina apa? Sura, bala, mulut. Tu, ro, lu berarti mulutku telu. Telu tahunnya pira? Pitu. Telu ditambah pitu. Pira? 10 berarti tanggal siji bulan mulut 10 hitungan sing Selasa, Rebo, Kemis 10 berarti tanggal siji bulan mulut dina Kemis terus selawase dadi ndeleng tanggal bakal takon tanggalan ora kudu ndeleng dodok ketemu lho maksudnya belajar ning bab mengkinin kenapa karena ning Cipedangku masih butuh wong hitung-hitungku lumayan jika oli beras-beras bae mah iya ora ya aku ya wong arepan hajatan ku takon dina apa aja Kang baguse arep mapag pengantin ki mangkate mendi iya kan konon iya ulan mulut jeung ngater pengantin sing penting aja ngetan lho kenapa Surabala mulut jati ngarange kuningetan Sili mulut Jumadil awal Jumadil akhir bloli mangkat ngidul Raja Browa puasa bloli mangkat ngulon Sawal Kapitra Jagung bloli mangkat ngelor bakal beli ngerti meneng aja kaki ngomong
Ya kenapa? Ini ilmu wong tua kula lan panjenengan sami yang hari ini kita anak putune beli paham, wis karuan beli paham, ngotot ngajake tukar. Ya karena baku wis rumus kian konene ditambah rumus-rumus yang lainnya sampai nebak wong rezekine priwe ketemu. Tahun pitu arane sapa? Arane kuon ditung naktu arane 20 ditambah pitu. Pira? 17 dibagi 6 24 jakang luwi pira? Luwi telu berarti wis tahun kun rada kangelan luru duit dikane aja utang ning wong sing nektune 20 mangsa gablaga duit. Oh makono ya serok bae titenana ya karena kinki ya yuk berarti bakal makonan ngului kersane Gusti Allah jakang ngitung arane wong ketemu karo kun konene make dudu ngului kersa baka anak ilmune itulah kenyataan hidup. Kenyataan jakang ya kan jelas dawe Gusti Allah sabbih isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada. Qaddara itu apa? Batas hitungannya. Sampeane arep apa? Nandur bonteng 40 dina. Bahkan nandure pari 100 dina. Bahkan nandure kelapa 5 tahun durung tentu. Bener beli? Nalikane wong Cipedang nandur pari jeb tandur wulan Januari awal. Ya. April panen beli. Januari, Februari, Maret, April panen. Yakin? Ngandel? Percaya? Ya sah kan, boleh begitu kan? Tapi ya aja ngomong pasti sekali. Kenapa? Karena bisa jadi gagal baka Februari ya dihajar banjir. Panen beli? Beli bisa panennya. Ya kenapa? Tapi kan boleh kita mengatakan ke bakat tandure bulan kian konene panene bulan kian. Boleh nggak punya sehitungan seperti itu? Boleh. Jadi dalam hitungan Anda boleh yakin, boleh percaya, tapi aja diimani. Beda ya beda, wong ngantel aja. Rumusnya seperti itu, tapi pada hakikatnya tetap Gusti Allah sing nentokaken. Aran kun ketemu karo aran kun ditung lumbung gemuling bakal lumbung gemuling beli arah sugi ternyata sugi ya itulah Allah subhanahu wa ta'ala karena Gusti Allah ku duwe adat ngajar wong pinter karo wong goblok ngajar wong hebat karo wong biasa supaya apa? Supaya aja belaga lu nggak kaji anak wong bisa mancing menjero Ka'bah kenapa? Dia Perdana Menteri lu nggak kaji akhirnya wayai toab dikawal yang Perdana Menteri presiden lah mungkin kok bukan hanya sekedar ngambung hajar aswad bahkan digawa mancing menjero Ka'bah hebat beli hebat tapi apa mancing menjero Ka'bah kudu dadi Perdana Menteri ora dilawan ning Gusti Allah lapa Anda baru bisa masuk Ka'bah nembe sepisan lapa delengen tukang sapu jero Ka'bah nggal dina mancing benar lah ya iya kuwu ketemu karo Ibu Nina bangga bu gue saya ketemu dengan bupati apa ketemu karo bupati ku mesti dadi kuwu dikit ora tukang kebun enggal dina nyawang bupati ku lah maksudnya ya itulah Allah subhanahu wa ta'ala waduh ajar wong sing hebat ternyata karo wong sing ora bakal wong pengen sukses dagangnya mah belajar ilmu ekonomi diora iya kan yo belajar ilmu ekonomi S1 S2 sampai tekang profesor ekonomi ternyata profesor ekonomi kalah sugi karo SD beli tutup bener beli lah ya iya ahli ilmu pertanian iya kan ngerti kabeh ternyata waya prak ning sawah blebet kalah karo bocah beli sekolah benar lah ini yang terjadi maksudnya apa maksudnya supaya Anda jangan pernah sombong bahwa yang menjadikan dirimu sukses itu bukan ilmumu yang menjadikan dirimu sukses itu bukan jabatanmu tapi kekuasaan Allah subhanahu
wa ta'ala. Makanya belajar termasuk ilmu hitung-hitung. Ngene unik wa ilmu hitungan aran kuwen ketemu karo aran kuwen titeni oh tibane ning mekene. Ngana wong ajatan dak tanggal semono dihitung tak ada pasia tibane. Apa bakal pasia? Tukaran bae. Makanya pamong desa kudu bisa ngitung anu wong ajatan. Ribute jam pira bisa kehitung, wo, yakin. Iya, sehingga jelang jam semono pamong standby. Untuk apa? Mengantisipasi jangan sampai ada keributan, karena nanti ada keributan ning jam semene. Bakal tanggal kian dinakuan keributane jam semene. Kliwat jam semono engko ana maning jam semono. Bakal keributan jam semene paling bocah lembut. Bakal keributane jam semene berarti tua sing ribut. Wah, mana hitungannya? Hilang barangnya Kang dihitung tanggal pira irange tanggal semono. Ngitungnya apa? Tik bernik trondol jago. Mbak ketik bocah nyarang sing nyolong gitu. Iya, bakat trondol wes biasa. Bakat jago bibitane garong sing nyolong. Oh, nah itu nah makanya belajar. Itu rumus. Ngului kersane Gusti Allah beli bakat duwe ilmune ya ora. Kok bisa aja Kang lah yang waru ilmune? Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa taala secara umum keilmuan menjadikan segala sesuatu itu dengan hukum yang namanya sebab dan akibat. Bahkan sebabnya weruh, akibatnya ketemu. Contoh aja kan, contoh. Wong Cipedang dipai endok bebek 500. Terus pilihan endi lanang endi wadon, ketemu beli. Ketemu beli. Ya ora. Lah kenapa? Karena ora duwe ilmune. Tapi bakal sing biasa netesaken ketemu beli. Ketemu wadon lanang ora netes. Iya kan? 100 endok ternyata begitu netes 98 wadon kabeh, berarti akurasinya 89%. Dengan apa? Ilmu weruh ciri-cirine. Oh, nggak makane bakal ilmune minim aja kakek ngomong. Mau belajar Quran siji loro nggal wong kafir kabeh coba. Bayang, nah makane jadi belajar terus aja sampai mandek ilmu apapun kita pelajari, termasuk ilmunya wong tua kita aja nyalakaken dikit pelajari dulu. Wong ilmunya kaki buyut subhanallah, kaki buyut kita weruh lara weteng godong jambu, mis mangan bae lung jambu, iya kan? Lara panas kompres karo godong buta. Loli ngomong godong rangdune kah? Iya di kompresi karo godong buta, iya kan? Anu jek kini tiba aja Kang bengket karo kulit Wisnu. Itu dari mana taunya? Padahal ilmu kimia durung duwe, fisika durung anak, iya kan? Laboratorium langka. Kok bisa weruh yen godong jambu iku obat lara weteng sing endi weruhe? Iya sekian beli aneh dua laboratorium karena godong jambu mengandung kian, godong kian mengandung kian, bengen weruhe sing endi yen godong jambu obat lara weteng, yen godong kian obat kian, uwo kian obat kian sing endi weruhe? Lah berarti hebat beli kaki buyut sampean, hebat anak putune sing beli pati hebat. Lah ya iya, ya kenapa? Karena kula lan panjenengan sami tidak mempelajari jejak keilmuan wong tua kula lan panjenengan sami. Wong Jawa 900 tahun sedurunge ana tahun Masehi wis bisa ngitung. Putaran bulane semene anune semene sampai didawuhaken ning Gusti Allah inna iddatasyuhuri indallah isna asyara syahra. Inna iddatas suhur satuhune jumlah hitungan wulan-wulan mungguh ilmu yang Allah subhanahu wa ta'ala kang terkenal iku isna asyara syahra ana rolas wulan. Jawa sama 12 bulan. Perbedaane ning urusan dina
Arab dinane ana pitu, kita dinane ana 5. Itu bagaimana? Bisa aja takon bagaimana? Ana dina pitu tepat ya, dihitung tepat-tepatan yang juga enggak begitu tepat. Ya kenapa? Karena hitungan dina itu kan dimulai dari penciptaan langit dan bumi. Berapa hari Allah Subhanahu wa taala menciptakan langit dan bumi? Al-Qur'an jelas mencatat khalaqas samawati wal ard fi sittati ayam. Gusti Allah nyiptakaken langit karo bumi kian dalam jangka waktu 6 hari. Ada yang menyatakan 6 dekade, ada yang menyatakan 6 masa. Tapi bahkan yang bahasa ayam itu asalnya dari kata yaumun mufrad. Bahkan ayam berarti jamak luwi sing telu. Berarti secara bahasa al-ayyam itu hari-hari. Berarti Allah menciptakan langit bumi itu 6 hari. Si kang dinane pitu, ya anak kanggo genepaken. Ya kenapa kita dinane ana 5? Karena penciptaan langit bumi ku sejatine ki 5. Keneneme ngecek. Ahad Senin Gusti Allah gawe bumi. Selasa Rebo Gusti Allah gawe kekuatan yang bumi. Kemis Gusti Allah gawe langit seisine. Jumu'ah ya Jumu'ah kan jami ayat jema'u, ngumpulaken, kontrol, cek pragat durung. Berarti gawene pirang dina? 5. Yang jumane ngecek. Bakal ngecek gawe beli. Beli kan wis pragat gawene. Lah ya iya, kan sing 7 angger kurang 1, kien sing 5 angger kurang 1. Jadi Gusti Allah gawe langit bumi dimulai sing hari Ahad Senin iku Gusti Allah mulai gawe bumi. Makanya baka awal-awal wong Cipedang ngemete Ahad Senin. Tapi bakal gulati kekuatan ngemete Selasa Rebo. Rep diteni wong ngobong bata, gelem dina Minggu. Li gelem Selasa ngobong bata. Termasuk Bapak Sri, dina apa, Bu? Rebo. Lah ya iya memang hitungan kekuatan dina Rebo. Sedekah bumi Rebo, pemilihan umum Rebo, sok titeni sing ngawit awal. Ini tanggal 17 November pemilihan gubernur karo bupati. Cek dina apa? Rebo. Karena Selasa Rebo ku kanda kekuatan. Kemis Gusti Allah gawe langit seisine, makane baka urusan donga menglangit yang ngemeti dina Kemis sore Jumat. Bener le? Lah iya serok wong ziarah kubur sing akeh dina apa? Kemis sore. Wong tahlilan sore Jumat, wong baritan markabanan. Ya kenapa sore Jumat? Ya karena bakal bengi Minggu kan mengalun-alun. Iya, jadi Ahad Senin awal-awal, Selasa Rebo kekuatan, Kemis Gusti Allah gawe langit seisine. Jumat dicek. Makanya ana sing 5, lah sing 7. Nah, bakal sing 7 Sabtu neki kosong. Makanya dukun bakal dina Sabtu beli nglayani. Iya ya kosong sih Sabtu. Iya Sabtu kok kosong. Makanya Sabtu iku dadi larangane dina awit zamane Nabi Adam alaihi salam sampai tekang Nabiullah Isa alaihi salam. Jadi zaman sedurunge Nabi Isa beli kenal lelungan dina Sabtu, beli kenal leluruan pangan dina Sabtu. Loh, itu nggak ada tadurung waca. Ngana ning Quran. Siapa aja Kang? Wong Yahudi sing maksa metu dina Sabtu didhawuhi Gusti Allah Allah tagdufis fi sabat. Akhirnya wong Yahudi angger mekaya ngloroni iwak dina Sabtu. Bendune Gusti Allah disupatani kan dipusek raine menusane diganti dadi kedek. Iya kan? Kuno kirodatan khasyiin. Kenapa? Karena ngelanggar dina Sabtu, maka disupatan ini Gusti Allah dadi ketek. Makanya gula lagi nggati kini wilayah din luar negeri. Iya wong sing disupatani dadi ketek ini ternyata sing ngake kuning Indonesia. Iya, Dermayu duwe bulak, Cirebon duwe pelangon. Iya. Kadang-kadang kita mikir aja wong kene sing disupatani Gusti Allah. Ya kan akeh situs kedeke.
ya kan ning Bali anak, ning Tasik anak, kon akeh ning kene di situs Kedek. Oh iya jauh mau ngulur bulak mah. Iya kan, Ndermayu bulak, ning Cirebon Pelangon, ning Tasik ya anak, ning Bali ya anak akeh. Aja ning kene ya kun kaya kun mah. Ya sejatine endi? Ya itu kan kuasane Allah Subhanahu wa taala. Sing jelas di sini ada pelajaran bahwa perputaran bulan dan matahari wasyamsu wal qamar apa bihusban untuk perhitungan. Oh kun tanggal siji, oh kun tanggal loro. Makane bakal ngitung nggo srengenge panas bae. Pas aja kan serok ngitungnya Januari, Februari putek kendas. Iya beli. Iya Januari, kin bulan apa? Juli, tanggal pira? 14. Aduh. Iya. Tapi bakal ngitungnya surah, bala, mulut, putek beli. Beli. Surah mah ya sedekah aja bubur. Ya hari duwe, lakam ya wis aja. Iya. Bala gawe cimplo cekang. Iya, ya hari gablek beli duwe sih ya wis kari ngenteni kiriman cimplo bae. Iya kenapa ya ini makanya bahkan ning tanah Jawa aja kanda sedekah bibit manusia tukang sedekah ya tanah Jawa. Surah bulan apa sing laka sedekah ya? Anak kabeh. Bulan surah-surahan, bulan bala nyimplo, bulan mulutan. Iya kan? Rajaban sedekah kini nggal bulan. Makanya wong Arab saking medit-medit ya sampai diwajibakan zakat fitrah. Nggih singgal wulan sedekah. Alhamdulillah. Ya sing sedekah ya sing beli ya beli anune mah. Ya kenapa? Ya karena sing kewajiban sedekah, kewajiban zakat kan wong sugih, bener? Wong sing wajib haji wong sugih, makanya supaya sedekah zakat beli wajib maka melarata bae wis wae. Iya. Ya iya untuk menggugurkan wajib haji syaratnya apa? Melarata orang wajib haji termasuk sholat syaratnya wong sholat waras jadi kena beli sembayang kena syaratnya edan jadi bakal beli gelem sembayang wis edana bae Pak. Ya karena simpel sekali ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya membuka tahun baru kula lan panjenengan sami dalam kapasitas lembaran anyar. Tutup buku sing lawas. Kita mulai dengan kehidupan baru. Sing wis ya wis. Sing harapan teka ayo dipikirkan untuk lebih baik daripada hari yang kemarin. Wis aja ditangisi, wis aja digetuni. Sing kliwat beli bakal balik mana. Sing harapan teka kita sambut dengan senyum kegembiraan. Alhamdulillah Gusti kita masih dipai luwian umur. Ya kan sing kumpul ki golongan wong luwian kabeh tuh. Luwian 2019 ora ki. Iya kabeh mah tewas ora dikaki. Bayangin wajib pedang 2019 20 selikur kayak ngapa gecak ya wo. Nggal masjid innalillahi esuk maning krokok innalillahi krokok maning ini ya kan sing ting jerengukin luwian kan. Alhamdulillah berarti sampean masih dipai luwian umur apa manfaataken. Tapi kita majakang wong akeh salahe wong akeh dosane salahe sampean ku kader kawingi minggu mau bulan sukiki salah durung benar berarti serok mulai sing bengi kieu arep gawe salah tak arep gawe bener ya kita mah arep gawe salah jakang tutugaken hidi enak jakar DKI ya terus arep apa lo kenapa karena ketika sampian gawe blesa siapa sing nanggung bukan hanya awake dewek sepanak putune kedhi Mas aja kang sok bakat beli ngandel. Dadi bakal wong tua masih karpe dewe jelas ora eman ning anak putu. Dia kenapa? Karena dosa yang kalian lakukan itu akan nempel predikatnya kepada anak cucumu sendiri. Ngandel serok sampean wong wadon dadi wong rewel, ngwal tangga dicobragi kabeh. Terkenal setana Cipedang bahwasane bocah kuwen paling wani. Iya kan?
blesak sipate ngefek enggak kepada anak putu yang ngefek dua anak wadon ora payu-payu ya kena biarlah kasing gelem mana bocah lanang demen wawaran yang boke sama je apa nang kita kus pengen kawinan je mak isirane karo sapa karo kan ka je mak aduh nang aja karo kunang ora kuat sama ma duwe besan model kayak kunun. Ayo ngefek enggak kejahatanmu kepada anak-anak ngefek sampeyan sampai tekang tua dadi tukang nyolong weru kabeh wong Cipedang tekang anake diawasi awas sira baturan karo kunku aja pati ngletak bapaknya ku tukang nyolong tekang anake beli dicurigai hati-hati kejahatanmu bukan berefek kepada dirimu termasuk kepada anak putune demikian juga kebaikanmu sampeyan dadi wong baik dadi wong loman secipedang weru kabeh ning kebaikane sampeyan gletak sampeyan mati anak putune akeh sing ngrabut bener kelingan bapane je eman bengening kita ngaji diwuruki laka belanja di belanjane begitu ndeleng anake tersentuh enggak hatimu iya kita kuning bapane durung bisa bales budi wis kiyen ning anake maka kebaikan itu bukan untuk siapa-siapa ketika kamu melakukan kejahatan ceg kadar sing susah wakira sepanak putu orang yang gak ngepek kepada kita maksudnya iya sampean gawe jahtre yang ngebalik enteskin gak iya kan siapa yang menanggung beban kehidupan itu ya adalah dirimu sendiri tapi begitu engkau melakukan kebaikan siapa yang akan mendapatkan kebahagiaan dirimu sendiri karena uang baka pegawaiannya jahat ngeruwet jagat Cipedang sama ini ambane sesak dumpel baka gawene gawe salah duwe utang beli nyaur ya kewedian yang serengenge guys iya yang bang syariah duwe bang Mekar duwe bang Senin duwe Selasa kiyeng dolan beli lah ya kewedian jer pipis bah gue saja selingak-selingok ngeliat ini uang dikane kemaning sing tekandak-akan ketu merengket dikane ngeliat ini masa ketemu anu sop wonge kok lah ya iya karena nih wong zaman sekian hancur lebur wah sing cilike diajar karo game online sing enome karo judi online sing tuane diajar karo pinjaman ya kongkon beli remek jagat ngene bersyukur masih anda Darussalam sing wuruki anak putu kula lan panjenengan sami alhamdulillah sing enom ya wis priwen sih katone mah kaya wong wiridan gopeki HP subhanallah subhanallah Allahu akbar bokat kita mah jadab 500 metulak asing pecah coba bayar golongan penyembah dewa Zeus ki lah ya iya sing tuane diajar karo pinjaman ngutang saking kuis beli perlu sertifikat beli perlu BPKB sing penting duwe kelompok wong 10 apal Pancasila waya iya kan ayo asal barongan Pancasila 1 ketuhanan yang maha esa 2 kemanusiaan 2 juta kun ya 2 juta ya 2 juta tulisane menerimane mah 1.850.000 ala iya jelah lah ya iya kan go administrasi go tabungan iya ora ya yes nah, waktu zamane Kanjeng Nabi iku baka utang apa ngomongnya na'udzubillah ya na'udzubillah maka dongane Kanjeng Nabi baka utang apa Allahumma inni a'udzubika min ghalabatid dain wa qahrir rijal ya Allah aku berlindung kepadamu jangan sampai hidup ini terlilit hutang jadi baka utang ku na'udzubillah wa yaumate utang je alhamdulillah oli je sirah 1.850.000 ya iya benar siapa tahu begitu arep bubar kok dikit jebo aja gerek bubar dikit ibu-ibu kongkon waca perjanjian bener
ana 5 pasal janji nasabah. 1, hadir tepat waktu bio. Wayahe utang hadir tepat waktu, hari sembahyang ora tepat-tepat bocah kono. Janji utang mah bayar tepat waktu. 2, akan membayar angsuran mingguan sesuai dengan ketentuan. Benar? 3, akan mempergunakan uang ini untuk modal usaha. Pret. Kadang-kadang menusaku aneh. Ari bakal diajak usahaku kayak istri solehah. Ayo jebo usaha karo kita aja lumayan ki dagangan kian ya ana aja hasilnya bagian beli gede kah. Apa jawabnya? Yang koje wawara dikit ning wong lanang kita. Benar? Bakal diajak usaha kosi permisi dikit karo laki. Tapi bakal ditawani utang bank dikaar utang beli kon ini aja wara-wara wong lanang ya. Ana menusane sing kaya kononku. Ana tak wonge bengikin ki. Lebantirang dodokeku. Ari baka waya diajak usaha wawara dikit ning laki waya utang bloli wara sampai dipetuk tukang bange konene ku siraku nagih aku aja mengumah. Engko kita setorane ku titip ning warung kun. Lah ya iya kan riak ini gula lan panjenengan sami. Kenapa? Karena gula lan panjenengan sami sudah cenderung kepada ilmu-ilmu modern. Baka ilmune wong tua, baka ora kuat aja dikuat-kuataken. Iya? Ya iya, yen wedi aja belajar wani, yen wani ya aja wedi-wedi. Mun wong wedi utang diwanekaken, waya ditagi menusuk. Iya, lah ya iya, wayai taka lakine dodok dideleng utang apa sih? Wayai dihitung 100 luwi. Jebak beli lakine, subhanallah. Akhirnya tukaran beli, geger beli, tekang pegatane, wah di kaki. Nah makanya Islam ngajarakan gula lan panjenengan sami urip apa anane aja digawe gawe wis bisa mangan wis bisa nginung bega cukup alhamdulillah aja dhuwur-dhuwur wah mbledak mengayale setinggi langit kader buru tandur bah iya aku kader begaweane ngoyos kosi skincare beli kari-kari coba. Ini skincare teman-teman di PP Galtina yang ngerenjepluk suruh ukuran iya ngaus iya tadi ini sarap apa maning zakat ya karena makane gula lan panjenengan apa gopek karena ajaran agama Islam makanya Darussalam itu toko pancang utama kanggo desane gula lan panjenengan sami alhamdulillah bersyukur ning kene masih akeh kiai-kiai tandur ustad tandur sejak kiai dudu tandur ning sawah maksudnya bakal kiai ngopeni tajuk ngopeni pesantren berarti kun sing nandur bibite anak putu kulaki dadi bibit berarti kun rombongan kiai tandur karena nandur apa? Nandur akidah ajaran agama Islam. Ndak ana maning sing anu ya kiai kan macam-macam anak kiai tandur ngopeni tajuk ngopeni pesantren lah sing rada pintere nanjak dadi kiai catur mulai mancing ning lataran politik dadi dewan dadi MUI iya kan lah iya hebat ya kalah hebat karo kiai tandur kiai sing paling hebat kiai sing nandur kiai catur ana bayarane kiai tandur bayangin wah patungan wali murid mengoli 3 juta anak pira santrine kiai patang puluh mengoli 3 juta Allahu Akbar berarti orang 1.000-an acan kun iya maka patang puluh kan berarti mung 70.000 wong siji 75an iya 70
bayangin gua tahun-tahun ngaji ning kene patungan 75. Hoi hoi, iya ini kan subhanallah kelemahan bangsa nih kula lan panjenengan sami. Maka urusan agama kok siabot bae tangan. Iya. Padahal mau tampil bi anak putune. Hebat beli. Anak sing manggerak beli. Berarti wis oli ilmu durung. Bayangin. Ilmu ni wis oli, bayar 75 coba. Iya. Tapi bakal urusan sekolah SD, SMP, anak beli sing nganyang dika. Ayo, anak beli sing nganyang. Manjing SMP kun pira aja bayarannya 5 juta, anak sing nganyang. Kenang apa bahkan ning SMP orang nganyang, bahkan ning tajuk ning madrasah nganyang bae dika. Tuh di kaki goblok terpinter sih wah aslinya. Maksudnya aja Kang. Nalikane anak putu kula lan panjenengan sami ngaji ning tajuk. Iku wis oli ilmu. Tapi bayar ki alot di kaki. Jadi kiskin mah contohnya makinin Mbak. Kula sing arahan dolan Mang Cipedang. Nggawa kresek karo kandek. Kreseknya isinya apa aja Kang? Iwak mujair 5 kilo. Begitu ditimbang 5 kilo jejak pira aja Kang? Wis kun makaro sedulur padu 50.000 be. 5 kilo 50.000. Hari sini kandek aja Kang iwak apa? Kakap. Pira 200.000. Begitu dideleng kandek kayak kosong. KKP jendi masih ning laut. Sampean wong Cipedang ki mbayari mujair sing 5 kilo apa kakap sing masih ning laut? Mbayari mujair tak kakap? KKP ki gede kono ki wae. Oh durung weruh. Ari mujair? Oke. Begitu anaknya sampean ning tajuk tampil ning panggung wis diwuruki durung? Wis. Oli ilmu durung? Wis. Bisa durung? Ki mujair ya ki wasing 5 kilo. Tapi begitu anaknya sampean manjing meng SMP diwuruk durung? Oli ilmu durung? Bisa durung? Kakap masih ning laut kawan. Ternyata sing dibayari ning kita mujair tak kakap. Kakap kan bahkan ning SMP menyah maningnya, bahkan ning madrasah mau kosyolot. Iya. Padahal nanti yang akan bermanfaat untuk kehidupan orang tua ilmu ndi Kang? Ilmu sing ning tajuk, ilmu sing ning madrasah. Ya sing penting aja Kang anak kita nih sekolah dhuwur kok pangkate dhuwur lah kakang gone karena ora bisa ndongakaken wong tua. Srok wong tuane sekarat, orang ngaji, ora ilok mengtajuk paling delangap undangan walebe kejikan. Undangan santri kongkon yasinaken wong tua. Begitu wong tuane sekarat, bakal bocah ning tajuk ning pesantren ndeleng wong tua sekarat langsung diterangkul terus dituntun mak ngucap la ilaha illallah la ilaha. Begitu dideleng napasnya saya pendek ganti ucapannya makmuni Allah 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 nuntun wong tuane kira-kira akhir hidupnya mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Kenapa? Mau nening tajuk. Tapi bakal beli lok mengtajuk SD, SMA, S1, sarjana. Yang orang ngerti. Wong tua lagi sekarat boro-boro nuntun. Bladus anak pangkat gede-gede wong tua sekarat ngajak kenalan pada. Mas aja Kang Sorok titeni. Bahkan wong tua sekarat bladus anak lanang tuh semua rasuan tekama eling lah plaswan arep siapa lagi sekarat kenalan. Ayo iya beli. Bladus maning anak wadone semua Dewi nembe tekama eling ma iki Dewi ma iki Dewi siapa? Benar. Tekaki boro-boro nungtun boro-boro ndongakaken ngajak kenalan kan pada. Iya.
Malah sing sijine mengopenane ge wis lawas kana wis tetep ditetekaken. Teka dodok bari nyangking duit gletake semak sangune yakin mak wis anak mak engko sangu mak engko tuku lawon keselamatan wis semak sing tenang-tenang kun marep balik mah ya wis los mak ana sangune ngusir pisan sijine mak. Terjadi enggak dalam kehidupan kita? Terjadi. Kenapa? Karena tidak pernah belajar ajaran agama Allah Subhanahu. Kayak wong tuane lebih mendukung kepada pelajaran umum ketimbang pelajaran kang ananing musola madrasah. Maka wayaning madrasah merapat bejejekan dikit mana aja sih sing mangkat. Kita anu wong lanang ge arepan repot jana pegawean. Kono pe wong wadon sing rapat. Bocahe priwen? Ya kari digawa bocahe. Ane bakal rapat madrasah tajuk kaya posyandu risih kok. Calembut melulu. Ya boleh Pak Kiai. Nang Pak Kiai. Kiai kene aja wani ngomong, endare yang sing ngomong. On dijobrak dikasih ngomong mah yang ngebalik kaderin keskin kah rogwani jobrak kita aduh kader kah lah ya iya mbak urusan madrasah bayaran ku nganyang bae tapi bak urusan SMP ana sing nganyang usi semangat bakal esuk diateraken waya balik dijemput Darussalam santri nih ana si mokonon kiai suka rombongan santri kawek teka dewek balik malah bak anak bocah nangis pe Ustad anaknya kita ku ngajin kene aku nangis bae priwen lah kalem belisin ke bocah titip beli bayar beli enggak bari krungu bocah kun sendale hilang ngomong Ustad anaknya kita wis pindo tuku sendalku kene maning hilang maning kene ai dadi Ustad kongkon nonggoni sendale anak kira memang itu suwene kuyungan enggak iya wah kon nang SMP kok si pegotot-gotot. Yang pada akhirnya sing kanggo pelajaran ning tajuk. Maksud aja Kang. Kon ning SMP macam kon nenek oli ijazah bisa kanggo nglamar kerja sekalipun oli ijazah. Kanggo beli aja Kang. Ora kanggo ning wong tua. Maksudnya begitu geletak wong tua mati, anak putu mangkat ziarah kubur sing dicangking ki Quran ta ijazah. Quran ta ijazah sing bayare nyicil kaya ya bener mah dika aku sekalian wasiat ning anak putuku senang senok semak punya kolakaken senok ku jemput pegel akeh modale dadi kun bobokat semalangkan ndeleng ijazah kaya ngapa terus geletak dika mati anak putune nyangking ijazah ngadepan kuburan terus diwaca ngono keputusan Menteri Pendidikan Republik Indonesia Daswi bin Raswan lulus kisah Mas Rong kono tuman menusa kayak gini mungkin lah ya iya kenapa lembaran baru kita isi dengan apa dengan pendidikan dan keilmuan ilmu apa ilmu yang mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala awalul wajib walal insan ma'rifatul illah pertama kali kang wajib weruh ning Gusti Allah bahwa kabeh urip sing ngatur Gusti Allah sing bagi rezeki yakin percaya ngandel makanya wis bakal weruh sing bagi rezeki Gusti Allah aja kesirian karo tangga arep sing oli BLT kun mah begitu ning ngarep oli BLT ya kun maning kun sing oli kita mah bating dah tutulure sih kita mah ayo ya beli akhirnya kuwu ninganan sing salah saking kuwune kan kena kuwu iya kan saking jer tulis tekang RT ne sing kena RT apa cukup bapak waya pupukan bapak Sri mah kepupuk BLT mah bating kita kutek catat beli sih yang dari penduduk ya karena dia tidak yakin sing bagi rezeki Gusti dong bakal wis rezekine turua digedok kumah napa yang wis rezekine tok assalamualaikum waalaikumsalam kriot ana apa teh iki kartune karin jokot yang wis rezekine tapi bakal durung rezekine serok lapor meng RT mengjor tulis mengkuwu jare kuwune yo mana kecamatan sing kecamatan meng kabupaten wulan maning pos yang durung rezekine yang kaya kuwu gak pengen ki rakyat si pedang ki oli kabeh iya kan wo
Ya tapi yang priwen mungana semono. Lamun dibagi tidak sesuai dengan catatan, apa beli masalah kubunya? Wartawan sing pada teka, salah kubu. Dibagi dengan seperti adanya, yang kadang-kadang sing sugie ki, oli ki beli balik. Ya beli ka sing sugie marka punten ki wo, masa yang sawaya amba masih oli pe kartu kayak kenen. Kita kuwi sugi, ana beli wo. Ayolah kamaning. Ya toli indane sing sugi aku blisin konon jengak ngantri motore enmek gelange gede kalungan melu ngantri jenguk tanggane metu dongol lagi apa jiji Allah kaji pisan iyalah kebawa rasane temen. Nah, ini makane jadi yakin sing bagi rezeki ku Gusti ya bagian Gusti Allah sing bagi rezeki gayung angger bae cek kang bakal ora mola ku ora mangan kita kok bener bakal beli mola beli mangan temenan. Oke, akan saya bantah pernyataan ini malam ini juga tuman menusa kayak gini bakal ora mola. Oke, pertanyaannya kula awit kapan sampeyan bisa mola? Ayo jawab. Hoi. Awit cilik jangan iya wong Cipedang menembe celetit gawis bisa ngelektor. Hanya mengit jawaban kuyung angka. Jebral lahir ning alam dunia, manusia bisa mola durung. Ana rezekine beli. Jare bakal beli mola beli mangan. Ya kena ke wong ngirim tiga duwe bayi ku rezekine siapa? Bayi kan lah ya iya kinor duwe bayi gede raya galak ngirim tiga ku berarti ulu rezeki tau ulu manusia kena ngapa ngomongnya bakal beli mola beli mangan ayo serok yang ulu gak rezeki ke bengikin ki ya ulun di sampian teka karo panitia bunteli jabur ulu panitia bunteli berarti ulu rezeki tau ulu kita ulu rezeki iya aja lah nembe nyadar dika mau urip sing bengene menti bae bro ucap lo ke ya serok je makhluk ke Gusti Allah ko bakal ora mola mangsa mangana indane anak je makhluk ke Gusti Allah sing ora mola gawe mangan bae ake bakal kandane karo pin masa aja Kang contoh weru beli ular gendon weru dika ular gendon sing meneng ning bongkelan kelapa serok titeni si bocakin ki mau lapa ular gendon sadina-dina gelala nggelilen yang lemu je ayo serok iya lah sebaliknya kita manusia sing dipai segala-gala enggal dina masih geger pangan bae dipai tangan dipai sikil mata hati pikiran masih geger lah kapangan sukiki mangane apa masa kudu kalah karo ayam sing dimodali Gusti Allah cucuk siji cekere loro jerijine 8 ngempani anak 10 rangga pisan ya ayam rangga ora ya ya kan lah ayam luru pangan karo jagone delengen wah ayam sing duwe cucuk karo ceker bae ngempani anak 10 kempanan beli masa kudu kalah karo ayam kenapa jangan titeni uripe ayam kenapa siji singarane ayam tangine beli lok kawanan padahal beli duit jam bocah kuno tapi serok ning Cipedang ana beli ayam tangine kawanan makane wong tua bengen bakal nangekaken kita kapriwen kakek tangi bokat rezekine weru dikaku asline mayongan kenapa ayam rezekine beli pernah pokok karena tangine beli lo kawanan isa ayamku aja boro kawanan wak bedug ngantuk resikonya ki mati ayam bener beli oh waya bedug anak ayam lengko terus rapine pak ika aja ayam yang ngantuk dia apa kena
delengen wa ayam ngantuk kebe disembelih. Jika bakal wiridan ning tajuk ning jamiahan ngantuk, ya ora disembelih-sembelih karena bocah. Bayangin. Nah, makane ayam rezekine beli pegot pokoknya karena dia konsekuen dengan waktu. Nah, wong Islam dididik untuk konsekuen dengan waktu, tangi bloli kawanan. Kenapa? Karena kudu nglakoni salat subuhe dilakoni, duhure, asare, maghribe. Begitu sampeyan salate ajeg, yakin rezekine jejeg. Kenapa rezekine ora jejeg? Karena salate beli ajeg-ajeg. Bolong beli pisan sih lo. Bolong masih ana isi aku. Mun subuh beli. Ya serok bae wa. Nalikane sampeyan sembayang subuh. Tangine esuk tak awan. Esok srengenge durung metu kita wis tangi sembayang subuh. Ente subuh krayap simeng sawang sawah sing dagang-dagang, iya kan? Begitu sampeyan waya panenan mangkat esok dodok ngenteni. Wakaji tekang gawa menyanji arep endi iku jarep nderepaken sawah kon ji tulung ji melu ji. Ceblokan je Pak. Iya bagian ceblokan ke kita kudu mangan ji. Orang melas tani kita. Ayo dikatakan yang hulu dipai tempat beli. Dipai kenapa esuk tekannya. Bareng sampiane ora sembayang subuh. Jam pira tangine 7:30 nembe ngklek mong sawah wis pragat wong ari teka. Bener? Berarti hebat beli Islam tuh. Hebat wong Islame sing beli hebat. Ente subuh turu maning. Iya. Daya iya. Yes rok bakal sampeyan sembayang subuh kerja ning ndi bae. Subhanallah karena beli bakal kawanan. Tapi bakal beli lok sembayang subuh tangine kawanan bae. Srok majikan di sing gelem duwe karyawan tekane telat bae. Bakal waya bon be ngancil-ngancil. Iya kan? Wis werusan arpan mangkat. Ya nak sing tekaneng bakal wis munggah kabeh saloning mobil nembek klek. Anak sing mokonon. Iya, bakal bener bocakin kilokik. Lah ya iya, indahnya ku doyan duwe karyawan model kaya konon. Nemual makane sing ajeg salate, yakin rezekine jejeg. Rok bokat arep gawe status bengikin keren gua statusku. Iya bakal salate ajeg rezekine bakal pengen rezekine jejeg salate kudu rada mekonon kagawe statusku. Mau status bakal bengi lapar, ada yang bisa deleperi kampleng dasi. Status deleperian baik. Iya. Lah ya iya. Jadi ayam tepat waktu hidupnya. Maka rezekinya beli bakal pegot. Keloro jekang. Keloro hebate ayam ngalap cukup barokah Gusti Allah. Begitu ketemu karo rezeki anak putu diundang mangan bareng. Dek sawareg ge. Begitu wareg balik ke ayam blilok bebuntel saumur-umur. Ayam punten Pak, kandayam kita makin. Iya, jadi ayam bakal wis wareg blilok bebuntel ayam. Ya makanya rezekine beli pernah mantep. Sareng kula lan panjenengan sami waktune beli tepat kongkon ngibadah beli gelem ngibadah mriwe arep sugih kono ora kana ya. Ya iya hari Kiai Ustaz sing ngomong Mas sewet ya kira tembangan sing ngomong priwe arep seneng sedina-dinan dekem menggawe ora gelem kono ora kana lho lagu anyar Pak maksud baru ati kamah judule mangan dugal kun. Oh lagunya Agus mantap sing nembang Madiananik. Ya apa lo lu ngapalaken nang mah. Ayakune wong Dermayu ora lagu Dermayu bocan di sirane. Kadang-kadang menungsa aku blagae dadi. Wong dadi ustad dadi kiai lagu organ dihapus kabeh ning kabeh. Lagune Arab bakal ditelepon ku inta miski kaya wong iya ngerti beli bocah mau
Apa prangsane bakal lagu Arab lagu Islam ngono ya ora Pak tembangan ku ora duwe agama Ci lah ya sing ngarane lagu aja boro agama jenis kelamin beli duwe tembangan tarling ku lanang ta wadon yang buyong ngolah jenis kelamin jenis kelamin belang kan masa duwe agama ya tapi ini kan lagu solawate siapa bakal lagu Intai ku lagu Nenensi Azlam agamanya apa Yahudi cerita apa bakal lagu Intai ku nyritakaken wong wadon sing kelangan laki ini beli balik-balik jadi orang kaca kapira karo lagu rangga ABG iya orang kan ya kan lagu rangga ABG kan nyritakaken wong wadon sing laki ini demen wadon maning ora akhirnya sing wadon yang ngomong tek tong ton bae sampai kapan hubungane madergan cuma seneng duite suara kaca kapira lah iya lagu Intai Nenensi Azlam kan cerita seperti itu ayo Kang tak enteni kapan balik ke di kambedal engkau gatak maning bakal waya butuh bagus prakat apa ya balik maning harap mancing isin sentak beli ngerabi tua ayo ya beli makanya jangan coba-coba ya tapi kan halal iya halal boleh menikah lagi tuh boleh secara hukum tapi aja ngomong sunah rasul kampleng dasar suruh ukurannya hari kawin mah kawin abaya aja nggak bakal daging waras untuk melegalkan pernikahan saya ini sunah rasul lebenti mesti ngarane wong kawin maning apa beli ngelalara rabi tua benar terus ngelalara atine wong ku sunah rasul konon ya tapi kon nabi istri ini ya nabi rabi sanga galak kasih tukar sudah meluru kayak ribut bae ukurane kesruk kuri sijine rabi tua arane kasana tu awin maning karo rabi nom kasiem iya ora dadi kasana karo kasiem bahkan tersembayang berjamaah dedonga robbana atina fid dunya kasana rabi tua macengir gemuyu iya masih disebut baik kita bagian rabi tua kah iya ble robbana atina fid dunya kasana wa fil akhirati wa ya gilir ning rabi nom ora prakat sembayang robbana atina fid dunya kasana prengu wa fil akhirati kasana mangkat wae celingok cimenti apa waya donga ya dikane maning kasana ya karuane hari masih demen mana melos akhirnya nang wedine akhirnya waya donga beli kasana ning rabin mama robbana atina fid dunya kasiyem bil akhirati kasih kampleng daset lah ya iya jadi makanya belajar untuk mengisi ya lembaran baru di dalam kehidupan apa yang kita pelajari awalul wajib walal insan ma'rifatul ilah kenal karo Gusti Allah bahwa kabeh iku sing ngatur Gusti sing bagi rezeki maka begitu weruh sing bagi rezeki Gusti Allah kenang apa sampeane ado karo sing bagi rezeki paingan ketriwal-triwal baik ndongol beli absen beli kepokong waca Fatihah kulhu kebakan berkate ya bakal berkate dibaca beli ngomah batin naudzubillah summa naudzubillah min zalik makanya lembaran baru kehidupan gula lan panjenengan sami sing wis kelewat udah biarkan yang lalu biar berlalu lan tarji'al ayyam allati madat beli bakal balik maning hal-hal sing wis kelewat yang akan datang kita sambut dengan kebahagiaan ini rahmat Allah ini barokah Allah alhamdulillah masih diparing umur wis wayahe kita ki Gusti tobat iya tobat yo ana ya wis prakat kader umure manusa berapa sih mentok swidak 70 paling tua numpak di kelas kumung patang kelas wong ki kelas A, kelas B, kelas C, kelas D tutup terus. Ya serok bae bakal masih nom masih bocah berarti kelas A. Kenapa?
karena semuanya awalannya dari huruf A. Lamun mata masih awas, kuping masih awas, rai masih ayu, awak masih atos, barang masih ya wis pokoke A, lempeng bae dikane kemaning. Ya, berarti kunku golongan kelas A karena masih nom. Nanjak rada tua, ya wis mancing kelas B, mata mulai rada bureng, kupingnya rada, gigire bengkok, boyok, nguyuwe beser. Wis, berarti ki golongan kelas B. Tua maning berarti rombongan kelas C, mangane wis mulai camat cimi, mlakune canggang, nguyuwe gak cerat ditene. Berarti kan wis mancing golongan kelas mentoke wong kuwi ning kelas D. Lah apa aja Kang? Ya wis tinggal kari diduduk diurugi dietek-etek praga. Makanya karena singkatnya umure kula lan panjenengan sami, ayo wasari'u ila magfiratin mir rabbikum, gage buru-buru njaluk pangapuran yang Allah Subhanahu wa taala. Hebate Islam begitu ndeleng makhluke akeh sing maksiat, Gusti Allah gawe lawang tobat aja melang-melang. Wong je tobat sambel. Wong dinakin maksiat saking kene tobat. Maksiat maneh. Apa ngendi tobat sing beli tobat sambel? Sambel kabeh katerga. Ya tapi Gusti Allah mah jadi padakaken karo awakmu. Sira mah dutangi sepisan beli nyaur, pindho beli nyaur. Ping telu bosan jepit tambah. Ayo ya beli. Gusti Allah ora. Ayo nang, kapan tobatnya? Pangapura mangsa wurunga. Tobat ya Allah, tobat beli maning-maning Gusti kita. Wis entok motor siji ngeslot. Iya kan? Lagi tobat. Mari diterima tobatnya. Sukiki oli BLT depo maning bocah ini. Ayo sirawit maning klatak lutuk ning Zeus beli kena ngali menggatot kaca ora. Angger ora kena. Iya kan? Entok maning depone tobat ya Allah, ra maning-maning kita dolanan kuon. Diterima beli Gusti Allah. Diterima. Sampai kapan? Watese bakas rengenge ndongole sing kulon wis tutup tobatku. Jadi masih bakas masih ningetan misayu be Allahumma gfir astagfirullahal diterima mangsa wurunga. Alam batas alam ndongole srengenge sing kulon. Batas fisik sedurunge ambekan ning tenggok masih dibuka lawang tobat. Tenang bro. Iya enak ya wis kalau kita makan sing enak-enak bae ya. Oh iya ajak pun mau ngaji je neraka. Bakas sing neraka bubar ukurane guys. Yen masih butuh bae ngaji ora. Mbok ngajine neraka kabeh kin kleas. Apa je balik ya? Neraka kabeh je sira ngajine kok. Ya kita mau ora arep ngwedeni wong. Ya karena wong cepedang kok. Ngerti asline. Iya, yen main dosa ora kudu dikandhakaken. Weruh bocah kun. Iya, Ble. Iya, yen wong Islam kudu sembayang, seci pedang ki weruh kabeh. Ya kenapa ora sembayang? Wong Cipedang ku duduk emong sembayang. Ora kiyeng. Beda beli emong karo ora kiyeng. Beda. Wong bakawaya kiyeng memiang kabeh. Buktine bakawaya raya kebek ce masjid. Bener. Berarti aslinya pengen sembayang beli wong kene. Pengen aslinya. Mung durung. Oke. Saya enak anda karo kita mah. Ya, berarti Islam didukunku. Wis Islam, alhamdulillah. Walau bagaimanapun dia masih punya kebaikan. Apa aja kan kebaikannya? Masih ngandel karo Gusti Allah lan Kanjeng Nabi. Beli gelem ditok nasi Islam. Serok bokat beli ngandel. Sepira beli bener ya bocah Cipedang. Islam gak sembayang beli, puasa beli, nggal dina bakal beli mabok main. Mabok ada nggak kebaikan? Tetap ada kebaikan. Apa? Masih ngopeki Islam. Bokat beli ngandel serok bisikana. Siraku kadri Islam ora peta ora pak siraku. Hembayang beli, puasa main bae, mabok bae. Jadi wis kemetu bae sing Islam risirang deleng sorok bakal beli ngacak kulet tukurannya kan. Berarti dia masih Islam enggak? Dia udah kalau masih Islam kita hormati. Kenapa? Dia Islam.
selagi dia Islam itu saudara saya. Makanya jangan sok hebat. Tetapi jangan bakal wong mabok bae main bae jelas ayatnya pasti neraka. Jangan pernah memastikan uang. Lu kenapa? Gusti Allah kuduwe sifat arane Ghafurur Rahim. Bisa bae Gusti Allah mangapura bocah kuon. Mungkin beli. Lah makanya aja lo ngelece wong wa. Mabok bae main bae Gusti Allah lagi buka lawang tobat di pangapura dosane akhirnya maine mari maboke mari ning tajuk bae sampai tekang mati lagi sujud mending layu. Ane jangan pernah memponis siapapun. Kita masih punya kemungkinan mungkin selamat mungkin beli. Makanya santai jangan sok hebat. Kodong-kodong yo kita mau mancing suara kamang surung aja suara kade bapak tuan hilang kanannya. Kadang-kadang menungsa model kayak kono. Jadi kita posisinya sama. Ayo bareng-bareng belajar. Ya tugasnya kula ngelingaken. Itu saya tetap hukum ya tetap hukum. Main haram, minuman keras haram. Aja manikun ustad kiai takon serok sing maboke. Ora bener ora apakin ya mong priwen sih ora ya bak wis ngumpul wangel medal ya udah sedurunge teko diwalik gelas ngelimpang beli bisa bubar golongan gini undang-undang laka catetane kun puas lingku tapi wis dadi teh makane kula lan panjenengan sami di sini apa aja Kang ketika kula lan panjenengan sami melihat kejahatan lihat hebatnya Gusti Allah ini sing gawe kejahatan ku siapa Gusti Allah cih masa aja Kang bukankah itu setan lah baka kejahatan sing gawe ku setan kebaikan sing gawe Gusti Allah berarti perang belikin ki perang barang kebaikan entok sing akeh wong jahate berarti Gusti Allah kalah konon oh ya beli bisa jadi aja Kang ya wis ibarat sampeyan gawe sumur singaran sumur ku banyu bagus ta blesak bagus. Tapi begitu sampean gawe sumur, kudu gawe kecomberan. Bener beli? Bakal kecomberan ku banyu bagus ta banyu blesak. Oli gawene siapa? Dewek. Sumur oli gawene siapa? Jadi banyu bagus oli gawene kita, banyu blesak oli gawene. Loh, kenapa aja Kang? Karena bakal sumur laka kecomberane, tekang sumure dadi kecomberan, Saudara. Oh, dia begitulah cara mikirnya. Kan oli gawene Gusti Allah, kin oli gawene Gusti Allah. Tugasnya kita beresi comberan supaya aja nyampur mengbanyu sing bener. Tugasnya kita didangdani kira-kira sing ana ning kecomberan iku kegawa ning banyu Kang bagus. Jadi Ustadz Kiai bersyukur bahkan ning Cipedang masih ana bocah mabok, masih ana sing main, masih ana sing karepe dhewe. Bersyukur alhamdulillah. Berarti sampean Ustadz Kiai masih duwe tugas. Tapi begitu ning Cipedang bocah mabok langka, wong main langka, wonge bener kabeh, mbayang kabeh, taat kabeh. Lah terus ya wis mari apa dadi kiai ini, prakat tugasnya kah. Lah ya iya. Jadi tugas kita adalah melakukan kebaikan, memperkenalkan Allah Subhanahu wa taala kepada anak putune kula lan panjenengan sami. Adapun kejahatan tetap akan muncul. Jadi ya itulah resiko. Sampeyan pengen gawe jangan pati. Ya kan? Pati iku asale sing kelapa. Tapi apakah begitu nandur kelapa langsung dadi pati kabeh? Hah? Ora kan? Begitu nandur kelapa cukul wiwitane bisa beli wiwitane digawe pati beli bisa tapi ya beli bisa dihindari kudu ana wiwitane engko sawise wiwitane kok ana papae sawise ana papae engko ana tepese ana manggare iya kan ana batoke ya pada bae santri Darussalam enggak iya kan apakah santri Darussalam dadi kiai ya ngana sing dadi blegedeg aku iya ya wis paruten kayak ngapa yang glogor kunku wiwitan kelapa diparut diperes metu patine beli yang dasare bocah kunku badege beli kira-kira ngongkon ngaji beli gelem ngapalaken tapi beli ado-ado sing tajung oh berarti glogor majak kang laka kang ngone wiwitan laka kang jare sapa aja digawe pati jadi kedengaken ning kalen lumayan dadi powotan bocah kun
Jadi sepira beli bener ya masih ana manfaat. Ndak sedesa Cipedang ku beli dadi pati kabeh, ana sing dadi glogor, ana sing dadi blarak. Dole boleh blarak lah diobong jangan. Ya beli kudu diobong, sapu adane dikumpulaken ki bisa nggo sapu. Benar? Wis bakal sampeane cerdas mah digenakaken. Ngin ki bocok ki bathok ki beli kira kudu dibuang aja geret dadekaken lurah kok sing sejene ki ngeper ning bocah ini iya kan iya sakane genakaken kin sing glogor ning ngendi kin sing blarak ning ngendi kin sing batok ngendi engko sing bagusnya dipilih kin sing kena diperes bakal dadi santan bakal dadi sari ning desa Cipedang wari bener kabeh mah ruwet konen wis ana sing ora bener wis sengaja Gusti Allah eka bari rame dadine pengajian kumpul model mekenen yakin sing teka sembayang kabeh hoi apa sing teka wong sembayang kabeh bel sakane kriang mah cocok jo karo kiai iki kedirang ya ke cocok oke Pak ya karena apa ya anak tapi sing gurunak ta kiai apa ngaji sing sore ngakak-ngakak bae kiai aja guyonan bae itu mah memang sengaja guyon loh kenapa aja Kang tujuan saya satu saya ingin membahagiakan umatnya Nabi Muhammad daya iya bakal kita ngaji ini serius stres di kaki gini sekaruan mangkat ngaji bentes disentak-sentak rabine sukiki bocah manjing sekolah duit durung anak putak beli wis karuan bewek lagi putak tokang kene ngaji ini serius boko beli merjakakan kin beli ngelakoni kin neraka wel wis karuan das lagi mblenger neraka kabeh balik jarang makin ya ya makane kula lan panjenengan sami membuka lembaran kehidupan kula lan panjenengan sami nuju keriduaning Allah Subhanahu nalikane Gusti Allah wis ngridoni awake kula lan panjenengan sami semua akan diberikan kemudahan dipai melarat ademah ya ora apa-apa Gusti kita melarat asal masih bisa mangan masih bisa nginum ya kenapa karena nikmat terbesar ku mangan karo nginum bakal sampian mangan masih doyan nginum masih doyan yakin masih rada dawat tiga benar tapi bakal mangan wis didulangi nginum dikecelakakan tongton gelis ku bocah kun bener beli maka bersyukur masih bisa mangan masih bisa nginum urusan dadi kuwu dadi bupati kadrane sing ngatur dewek wis endah kita mau dadi apa-apa kah sing penting bisa mangan bisa alhamdulillah terus belajar ngibadah karo Gusti wis adem wis aja dhuwur-dhuwur cita-citaku kita mau pengen duwe istri kang solehah sembayang bae wiridan hebat kita duwe rabi sembayangnya madhep ngulon wis alhamdulillah yang bagus jadi kan simpel banget lah ya wayang seorang Kasan Wakyudin duwe rabi sembayang madhep ngetan apa beli tegekuyung wong syukuran kita mah rabi sembayang madhep ngulon masih nganggo mukena alhamdulillah urusan baik-baik teman ya sana gawane dewek-dewek ada citakan kayak konon ora ya ya kan rai-rai cap mokonon kongkon hebat sing nanti kanda tahajud kanda wiridan ngelem yung sabbe untuk alhamdulillah mus gelem ngaji bega alhamdulillah akhirnya begitu ngerongokaken kan ngati kedek iya kita kok iya nih ngatimu makolo sukiki bubar ngelakoni beli bocok kumpan ya mung iya nih tapi lumayan ketika tetesan-tetesan embun itu jatuh sekeras apapun hati manusia bakal sering ditetesi bolong watu benar sing penting ayo bae wakat celak ustadz ya ini hebat sampai tekan kubune kan santri Darussalam saking lawasnya kan lumayan kacelah engkau ada sing dadi kuwu dadi kin nanti bisa jadi Cipedang akan dikuasai oleh santri Darussalam akhirnya yang menentukan siapa yang menjadi kuwu diatur oleh satu orang panutan yang begitu hebat jadi ini jagat kacau kan beli dua panutan akhirnya bakal uang beli dua panutan ya wakilnya wedus kabeh dadi nih iya kan karena bakal uang orang dua panutan milih siapa
Ya kita mah siapa bae sing bayar tak cocok kita. Benar? Lah tapi bakal nyantirin ning kiai pundi gini sing bagus ki. Konon kan? Ya iya. Merenggun memilih berdasarkan amplop. Ternyata yang kamu pilih itu adalah penjudi kelas kakap. Sing bener. Delengen ning berita 1000 anggota Dewan Indonesia itu terlibat dalam judi online. Berarti kan tukang main kabi bocah unku. Ayo siapa sing milikku? Woi. Hati-hati, sebentar lagi pemilihan bupati, bahkan masih model kayak konon. Bisa jadi pemimpin Indonesia itu bandar narkoba semua. Bagaimana lamun bupati bandar narkoba, gubernur bandar narkoba, presiden bandar, akan seperti apa nasib bangsa Indonesia? Kayak Kolombia yang menguasai negara itu kartel narkoba. Mungkin nggak? Mengapa tidak bakal sirane nyocoki asal amplop bae? Hoi. Lah ya iya. Jadi siapa jangan suara siapa ora siapa. Tapi bakal dermayu alhamdulillah calonnya bener kabeh. Bagus. Ampe kene bunina nyalon maning alhamdulillah. Sing PKB ne geger pas Warto, pas Sitkon, Tabroni, Golkare 5 sing dicalonaken. Sepudin, Daniel Mutakin, Hilal Himawan, Yudi Kristiandi, Bambang Hermanto. Mana embo dongol maning calon sing terkenal siapa? Luki Hakim. Kita mah rata baku tak sebut kabeh kita mah. Orang kampanye yang orang. Saya sebutkan semua. Itu calon-calon bupati. Itu adalah putra-putri Indramayu yang terbaik. Tapi di antara yang baik, mari kita cari yang terbaik. Carane istikharah, ya Allah, mana yang akan lebih baik untuk memimpin Indra? Jaluk karo Gusti Allah. Endi kini Gusti? Lah ya kita mah jakang beli biasa. Nah, bakal beli biasa istikharah. Takon ning kiai pun di istikharah durung kok dikit durung. Wis tek istikharah tapi durung. Ya kayak kiai ini aja mencela-mencela maning konen iki. Oh nenek mau milih A barang proposalnya di ACC ngali kin sing gawe ruwet ning masyarakat gimana. Nah iya buktikan ini hasil istikharah saya seperti ini. Ya adapun dadi tabligh lah urusan. Yang penting kita usaha dulu, minta kepada Allah. Allah mana yang terbaik dari sekian calon. Nomor pira? Turungan nomor. Kenapa? Turung pada daftar. Dau geradak gruduke bae yakin ke. Mene geradak gruduke wis angel payah, kuwu be kangelan. Baliho kudu dipasang, bakal kian bakal laka gambar pun disewoti, ya Bu. ya tapi itu keniscayaan, siapapun bupatinya akan seperti ya santai, bakal wong bawahan mah. Taruhan. Pilih satu antara dua, pengen disenangi rakyat apa pengen disenangi atasan? Pengen disenangi atasan, yakin dibenci oleh rakyat. Disenangi ning rakyat pasti dibenci mengatasan. Karena laka setoran mengduwur ya sirane man. Ya makanya kula lan panjenengan sami mari belajar mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala menuju keridhaan yang Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi syai'ul lillahi lahumul fatihah.